marang ingsun sing jeneng Sukma Jati Wasesa. Sukma Jati Wasesa iya. Apa sakirane wong Majapahit ora ngerti aku wong Majapahit? Mulane wong dadi ratu kuwi kudu waspada. Mulane dadi ratu kudu ngerti wong sing nang ngisor. Dadi wong ngisor nganti son menyang kraton ora paham kuwi berarti ratu kurang paham. Ratu angger dadi ratu tok. Ya maklum. Kawula Majapahit ora 1000-2000, kaya-kaya meh jutaan. Ya dadi aku pangling karo wong ngisor kuwi lumrah. Yo aja lumrah. Kuwi wong kudu ratu kudu waspada. Jare ratu matane loro, mburi ana matane, ngarep ya ana matane. Sing mata sok mburi ki tegese kudu weruh mburi. Ya. Apa maning mripat sing nang ngarep kudu ndeleng apa sing nang ngarep kuwi mengkono. Dadi yen sekian ora paham aku Sukma Jati Wasesa ya ora apa-apa, ora apa-apa. Terus ora arep apa Sukma Jati. Aku arep nagih janji ape nagih janji karo wong Majapahit utang pati nyaur pati. Patine sedulurku lanang aku sing ora nrimo. Dadi wae sedulurmu lanang mati ning Majapahit. Ya. Sing merjaya pati sinuwun Sang Prabu Brawijaya. Simbing wonten dawuh timbalan. Aja kesuwen, rengetan mesti kurang ajar siramu. Rasak-rasake ksatria kaya ncelekit temang. Antemane kaya pengpengan kaya wong Bathuk Kupas Banjaracun. Sukma Jati apa? Sliramu tak antemi. Tapi ora tau ngantem malesen. Oh, yen sliramu njalak tak wales. Kaya-kaya mblenger tenan kowe.
Bebasane kaya jago tarung kowe wis wani ngotol wis marem ngotol. Kowe njaluk tak wales. Kaya mangkono kaya ngopo? Tenagamu sing sejati. Kocapo pancen sukma jati wasisa membane sabda palon. Ngedalaken sipating angin ingkang saking wingking. Kocapo dawah placar sahaja. Ora kobangsane entuk apa kok wambune kok nyelak. Aduh. Ya sing arane wong weteng bisa ndak ku mergane. Bangsane aji apa kae? Wodol pokoke aku ah. Gusti. Gusti kula matur ketiwasan. Wah. Aja ketemu. Aku tak tokane kabeh. Gusti kula tiwasan Gusti. Tak sawang kaya harya simping swanmu kasinggihan Gusti. Apa bisa nyekel karo Sukma Jati Wasesa? Aduh pamunten sinuwun dadosken kauningan. Sekedhap rumiyin. Rupane karo do mlintir apa nggih kula mlintir sanget. Ora kok kaya ora kena di sayuti kas ngarapan mlilit umur keprok. Nyuwun pangapun. Kowe kuwi kenang penyakit apa simping? Waduh mboten ngertos. Sing jenenge daharan kula menawi plintar-plintir nggih medal ngoten. Angin Kula tanding karo si Sukma Jati Wasesa. malah kula mboten sanggup senjatane ampuh sangat. Wah, tigang dinten tigang dalu kula ngentut terus. Lah sapa sing maju nek ing Raranggana kanggo ndampingi ana ing Kraton Majapahit kene?
Apa tatimbalana Adipati Minakoncar? Kasinggan sinuwun. Katimbalan Adipati Minakoncar. Laras kendel ngundang lawan. Yayi Adipati Minakoncar. Kula wonten Dawuh trimbalan sinuwun. aja sliramu kadukati dene katimbalan nyang ing Stinggelago. Ning Majapahit ini ana sawijining manungsa sing murang tata yaiku Sukma Jati Wasesa. Mulane sliramu tak timbali cekelen sing jenenge Sukma Jati. Kula sagah sinuwun. Yen bisa ngrengket Sukma Jati Wasesa, mati syukur. Urip kebeneran. Sendika dawuh Kang Sriwun, amit madal pasilanjut tambeng masu. Hati-hati nek koncar.
tanduran Sukma Jati Wasesa wonten utusane tiyang Majapahit kang jejuluk Adipati Menakoncar. Iya. Sopo namamu Menakoncar? Lho. Lah kok awas. Takon marah nebak karo asmaku. Iki pancen bener aku Menakoncar. Sopo sliramu? Lah yen tambu marang aku. Sukma Jati Wasesa. Sukma Jati Wasesa sing gawe geger ana ing Majapahit. Geger ora geger mergo kelakuane wong Majapahit dhewe. Sing gawe geger ku wong Majapahit dhewe. Ora mokal wong liya bakal gegeraken kraton yen mergo kelakuane wong Majapahit ki kurang pas, mesti ora ana sing wani. Mergo ana wong cilik wani ora gedhe. Mergane ya sing miwiti sing gedhe. Iya, Paran. Ngomong aja janji mangap sliramu Sukma Jati. Ala-ala sing jenenge Adipati Menakoncar. Ngerti aku kowe. Menakoncar. Kowe kok nyekel karo Sukma Jati? Iya. pancen dasar kepala nyata iya. Yen bisa nyekel Sukma Jati sembah lama kamu kowe. Ora susah sliramu kok nyekel demek karo si Sukma Jati guroni tenan. Iya, harap. Saya-saya suarane kaya iya hosna. Sukma Jati. Apa? Apa sakirane Menakoncar ora bisa ngrejeng mustakamu? Jajal laporan berarti.
Adipati Menakoncar, kula wonten dawuh sinuwun. Rupane tak sawang kringete dleweran. Ambekan megap napas bisa nyekel karo Sukma Jati. Aduh sinuwun. Ndadosaken kawuningan diri kula tansah kangelan anggen kula tanding lawan Sukma Jati Wasesa. Sliramu ora wani karo Sukma Jati, kasinggihan Gusti. Kula tatamani sipate pusaka ampuh mboten tadah, mboten sirna sinuwun. Malah ngoyak mriki sinuwun. Sliramu ki mbok aja ngoyak-oyak karo wong kalah. Wong lagi wedi-wedi kok dioyak-oyak. Lah wong sing ana ora takokake kok Menakoncar diuber-uber karo aku. Yen Menakoncar ora tak pateni, oh njalari aja geger. Mergane Menakoncar sumbar-sumbar. Jarak merjaya Sukma Jati Wasesa. Yen Sukma Jati Wasesa durung mateni karo Adipati Menakoncar, durung bombongake. Lho. Lah kok kaya ngono Sukma Jati. Yen Sukma Jati durung merjaya pati durung lega. Lah yen ora ana Adipati Menakoncar sing tak pateni Sang Prabu Brawijaya. Lho. Aja kaya mangkono Sukma Jati. Apa sakirane ingsun kon tanding karo wong kaya sira? Aja papak wong Mojopat 5 to ora mungkin 10. Sukma Jati ora mundur sejangkah. Ora ngajar Brawijaya kok ditantang. Tiban tamu ora pecah mrapat sekarang. Tamakno marang Sukma Jati. Aja sumbar sliramu. Kocap godo wis kuning. Katamaken Sukma Jati Wasesa. Salah kedaden dados kunir segara.
prayoga wis kuning badar dadi kunir blarah. Sukma Jati apa? Kaping pindho iki sing jeneng pedhang wilah. Para nasipating manungsa sing bisa namane Kyai Pedhang Wilah. Keterajang Pedhang Wilah gobras. Iki Kyai Pedhang Wilah bisa nampani Kyai Pedhang Wilah kocapa Pedhang Wilah katamaken Sukma Jati Wasesa salah kedaden dadi welit. Sawang ora pangling sapandulu kaya Brawijaya Damarwulan. Kula wonten dawa timbalan Kanjeng Eyang. Ana mlayu-mlayu ana apa kowe? Kula doyak-koyak lawan Sukma Jati Wasesa. Perkarane namung apa? Perkarane namung kula merjaya kalih Kyai Sabdapalan. Oh, keliru. Keliru. Ana ngendi Sukma Jati malah ngoyak dumateng kula ya. Ngoyak mrene kasinggen aduh. Yen kaya mangkono sliramu ndelik ana ing pepungkuran ini. Sinuwun Brawijaya mati. Menungsane kula layan iki menungsane pomo rong pomo aja wantem merga yen kowe melanggar prantahe wong kaya aku oh bilahi temen njaluke apa dileksanani njaluke dituruti kabeh yen sliramu ngerti krungu dereng pijak krungu dereng aku ngomong panjang panjenenganku pripun kula tak pedhang ngataken malah dereng sanjang kawula njaluk apa turutono aja wani teman karo wong iki wis mono adep ono ayo Brawijaya ora usah melayu tekan ngendi sliramu tak oyak penjaluk ora dikarepi oh maja bae dadi banjir getih Mas
Jaluke apa siramu Sukma Jati Wasesa? Aku sepisan njaluke putramu sing jenenge Kudawijaya. Bener? Kaya mangkono. Dadekno ratu. Dadekno ratu menyang Majapahit. Yen kurang percayane dipabak karo para sentana nganggo kereta. Kawula ya wis yen kaya mangkono. Kudawijaya mengko tak arak sangka ngalas tekan ing kraton Majapahit. Lah, Yen sliraku wis lila, aku ora ngamuk nang Majapahit ora. ya wis nyatane aku lila. Kudawijaya tetep tak dadekaken ratu. Kacapekan semanten Sukma Jati Wasesa ngendikane Sang Prabu Brawijaya dene Kudawijaya dados nalendra ing Majapahit. Turku lali temen yo. Apa aja gugah basisan? Lah ya kok mulai mangan wareg kebetulan iku lali temen. Den onong maran paman aja ditangisi Den menah. Aja diketuni lan aja digelani. Melas paman wong tuamu senajan to turu ora tangi-tangi. Oh, kelayahan ora kok. Bungan mangane waregen yo. Mulane wong anggar aja mangan waregen ora kanthi kaya kuwi.
Wong kuwi saka setengah ngelih kaya kira. Turu-turu angel betah melek. Pakane kok sarser. Man kacang wis miplik. Aduh, lagi aku kok ngenteni wong turu tak enteni tangine kapan. Ape tak tinggal kok ngelani temen wong tuaku dhewe. Delok, Bu, aku gawe kena sing rada glebet nyemek-nyemek yawine men bapak oleh turu tangi. Sing halus jajal nyong garapake sinom parijata. Engko disinom engko turune lali. Ditembangi dengan tambah bliker. Sak-oran-orane yang sinden luwih kading telu ya rame. Buracara miyen iki sindene siji loro saiki arek-arek antem kan koyo. Iki cakepane rada lumayan, Bu. Jajal tanpa gamelan. Papat nembang bareng. Ji, ruk lu. Disia-sia kepriwe mangkat ya batire ngepit ya tak tembaken kol.
Aku milih sing nom ki wong sing nom keprimen nggo pajangan bae sing tuwa ya kanggo bumbu kowe kuwi ra. Aku tesih ngrungokke lagu kok ngarip mah. Timbang kok melek aku nang alas dijeblok macan aku mati dhewe ra. Ya turu siji turu kabeh. Kocap kang semanten Sukma Jatiwasesa kundur saking Mojopahit dene sampun pikantuk damel. Murca sekarang wawang pinulung Bang Wijaya. Bang Wijaya. Kuwi kudune kaya kuwi. Wah, ape kelalen. Iya. Jebulane. Sing jenenge anak lanang kuwi turun rekandang kaya kae. Lah kok sendean ayem-ayeman kaya kae. Lah sing pendarane ngabekti karo kawulane senajan to kawula iku kaya-kaya tetep resik. Lah kok sing anake lanang kok njeweh kaya kae. Dene ora kena digugu kowe anak lanang brau. Kocap kang semanten Sukma Jatiwasesa. Lumebat wonten ragane Sabda Warnaya nggih. Tangi Kyai, kula sampun wungu. Dene kula menika sampun marem manggen kula turu neran. Ya wis syukur bejo sewu. Sliramu bisa tangi kaya ngono. Paman Janus paman. Pancen wong ora karo-karoan Batris tangi kok sing kelabru bae. Opel men aja digugah mengko men ditinggal bae ngono. Dalane letebel tangi yo. Wah seret temen iki. Alah jebule nynguyuh yo. Nyambakan banyu udan jebule nguyuh. Wis tangi, Pak? Iya nang aku tangi. Ngimpi apa, Pak? Ngene nang. Kaya-kaya ngimpine aku ora ngimpi ra. Apa mesti pendaramu dadi ratu Mojopahit? Nglendur dan riko, nglendur. Kaya-kaya yen mengko ora disusul Sentana ing Mojopahit melehno bapak kamu nang. Ya aja ngawur Pak kono turu kok dadi ratu-ratu ning endi? Lah nyong kowe mengko bojone nusul. Alah apa iya? Susmu.
Biarane ngimpine nyong ora pas, Pak. Dadi ora cocok. Lah ya omongku bojone nyong nusul. Iya. Kowe mesti ngimpi. Ngimpine kowe apa? Nyong ngimpi kok nyong kok ora aku dicukur karo super. Wis ora ngimpi kepre wong kaya udah nyukur nang mburi kene butak kaya ngene iya. Barang tesih dicukur, aku disyukur nang piring rong piring lha ono bitinge napa? Sambele akeh kasih ya. Kowe ngimpine wong ngelih ora mangan kowe ngimpine bangsane panganan. Ya ora dadi ngimpi dicukur kuwi jare ape cek rezekine Pak kaya ku ya. Iya, yen dicukur rambutnya bakal adoh rezekine. Lah yen prek rezekine Pak, kowe kejebur nang ngakus, mengko cepet rezekine. Ngakus ngendi sing dijeburi miyen apa ya. Ngeran ana apa Kiai? Mangke panjenengan dipun pabag dening Sentara Majapahit. Mangke panjenengan dados Nalendra Agung ing Majapahit ngeran. Yen bener kandamu aku tak ugemi kaya kocap kang semanten ramening Jawi kepara Sentana ing Majapahit sami mbeta kreta ngeran kula ingkang sowan ngeran soroting tanpa padang mangke tolo mangke Kanjeng Sinuwun kula sowan panutus ngersane Kanjeng Sinuwun Brawijaya dene panjenengan kenite kreta kula beta wonten Majapahit. Yen aku digawa menyang Majapahit ana perlu apa? Panjenengan dados Nalendra Agung. Ngandel apa ora kowe nang? Yen bapak kamu turu kowe ora turu ngawur. Nggih, yen wong tuwa pikondo bener ki nang gini nang. Yo Pak Sebelum kok pas. Ya lagi kebeneran dia, kowe beneran pas. Dados Pendoro menika dados Nalendra ngoten. Iya, Paman. Lah sing dadi patih aku cetha. Sing dadi patih ku sapa? Kula ndean. Apa sakirane kowe memper dadi patih, Paman? Ayo memper banget sing utus Kang Sinuwun. Ya, Den. Ayo sampean sing utus kowe paling sing dadi patih. Napa sampean ora kuwasa? Iya ya pancen mengko yen ana lowongan patih, kowe tak dadake patih. Ning kowe nulis pinter apa? Nek perkara nulis tak kula dereng saged ngoten iki. Wak paniya gandal surat menyurat ya jempol nang wonten ra. Ora kena kudu tanda tangan. Dadi niki leres dene Pendoro kaboyong wonten Majapahit ngoten Den. Iya.
Wis disediakan kereta paman. Nggih. Sampun monggo minggah wonten ing kereta ngeran. Iya ya wis aku manut marang wong kaya sira. Aku bakal sowan ngersane Kanjeng Rama Brawijaya ing Majapahit. Rama kula ingkang sowan Kanjeng Rama. Cipalawara Sarkandhe cacanging Soleman Kang Kene anak lanang kene. Pager jalan, pager bumi, kula wonten dawuh timbalan ibu. Mulane wong-wong kuwi gon nglakoni mutih ora gelem kuwi dadene kaya kiye. Kedadiane kaya ngene. Wong sing arane wong ninggal uyah ora tau. Didadakan ratu ya ora kepilih karo Majapahit kuwi dadine apa.
Kula niku sampun niat Kanjeng Ibu, bilih kula badhe mutih tanggal 1 ngantos tanggal 7 ning mbawa rasa wonten tiyang kirim lah iki. Waone mboten wonten napa-napa barang kula nglakoni tasih setengah hari mawon wonten tiyang kula nuwun ngirim panggang ayam. Malah kula guar Kanjeng Ibu. Lah kuwi wong sing jenenge wong ora tahan uji. Kadine semono uga nggon turu ing kuburan ya ora wit mati tekane wae mendak pirang-pirang pendak ora resen. Ya. Pancen kebendu teman kebendu. Dilalap oleh temahan siji beworong. Sida. Wong kowe kudu eling karo sing kuwasa. Kudu dibersihi awake. Aja ndablek ora karo kuat. Esok sore ngasah patis karo dina. Muga-muga kowe kawin karo wong lor sisan mono. Kula niki sampun dipun impeni Kanjeng Ibu bilih kula menika dipun lari kalih tiyang mriko tiyang alus. Ya iya kaya kowe ora mandeg. Ana wong batir ora oleh kono 2 kilo dhewe oleh 18 on dhewe. Wong sekolah kaya kuwi kedadiane mbuh mengkuni. Yen kaya ngono, kowe ape luru pegawean apa? Gawean apa? Kula nyuwun pedamelan apa? Pompong Kang Mas adimu Kang Masmu. Dadi Nalendrana ing Majapahit mono loro gawean mono, pompong durung kesuwen. Dados Kang Mas Kudawijaya menika sampun dados Nalendra Ibu. Kaya mangkono. Yen sliramu ora selak-selak prana ora oleh gawean kula ora sawongan. Semanten kula niki nggih badhe silaturahmi wonten ing Majapahit minangka badhe taken pedamelan Ibu. Kaya mangkono. Munenggal seleka-seleka. Kepara sampun terang twaca amit madal ing pasiran Kanjeng Ibu. Ngati-ati, ngati-ati, ngati-ati.